Adanya hewan yang dilepas bebas di taman ini menjadikan daya tarik tersendiri bagi wisatawan. Meskipun saat ini sedang masa pandemi, tak perlu khawatir karena Oke. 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 Ngomong kejar arek metu wae lho. Aku menang. Terus dikeprok sapa mah aku. Danuk Sumo Bekara kowe njotos aku rapopo mangripih kadang sampean yen perlu panggil lah di kalian kulo Sukodono tak paringke penjenengan meripat sampean nggih ngertos talingan sampean nggih mireng. Nek kadang kula mboten purun kalian sampeyan mila panjenengan kondur kemawon. Dadi buguh ra entuk. Waduh. Njaluk kadangku dipek bojo ning kadangku ra gelem nekat nyamburi ngawis ora apa-apa aku malah nelake gongi matur nuwun mergo ana kowe aku sowal saka wong ayo aku wis semaput ora to waduh. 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 Semberepet. Waduh. Mestu warbek bojone ringkeh kaya ngono. Sapa meneh? Aduh, ora serawung. Waduh. Larane men mesti digowo gino kabeh. Wong waton ngocap. Aduh. Aku mau jenjen karo wong tuwa kae lho. Sing ora mung gentoso susila, njur aku tinggal kudu tulung bocah iki. Ya tak kowe nuduh.
ora ta, Pak? Lewat ngono aku. Jane isin aku nang sawang itu. Ora sah kakean omong. Ayo. Kowe lagi alon, awas kowe. Sosro. Pangeran. Nggih. Anumara. Nggih. Ajakan bali luwih dhisik. Monggo-monggo. Sing kaya ngono kosok bali diapurmu dombani wong sing tumindak serakah tumindak murka swinger sawi papan kiri tuwa geratku ratu sing bau kantalan bau saru patrape wong sing wis kumpas kau. Ayo. Sing mbok karepake kuwi duweni kasetet. Tongkonen. Tongkonen. Ayo.
Alase. Tunggu. Dina iki aku mungso keseser. Nanging genti dina oleh waktu ping becik tak tunggu saja. Saiki wani besok wani. Tak eni kowe.
ayo ke baulan ini. Thank you.
wedi karo kecek. Aku pengen krungu suaramu. Kecek ben obah neh.